Yang Raka Sri Baladewa mewah Prabu Harimurti kalangkunging tresnanira marang Dyah Panon Cinawi wong kadang hestri satunggal kapisah panggenanipun mila tansah andhuta wau Sri Narendra kalih panyawarta mring Sang Dyah Madubrahanta Atih Pragoto nyadong dawuh lho lan kowe Prabu nggih nyadong dawuh sinuwun karepku mono ngampiri Yayi Prabu Kresna budal marang negara Ngamarta ngestreni Gatotkaca anggone bakal dikepiyake dadi senopati nanging jebul babak nglayoni jujul nusuli kados pundi sinuwun Yayi Prabu Kresna malah ndombani Bama Narakasura anggone kepengin dadi senopati bakal ngrenah ngapese Gatotkaca keparengipun menapa bab menika lajeng dipun wartaken dhateng negari Ngamarta yen mestine kaya ngono Prabu nanging yen tak penggalih maneh iki mengko ora wurunga glandang carang saka pucuk yen nganti aku ngabarake perkara iki marang para kadang Pandhawa ora wurunga dadi dredah antarane Pandhawa lan Ndarawati mula luwih becik aku goroh utawa sak ora-orane aku ora perlu ngububi perkara iki keparengipun tinimbang mengko dadi dredah luwih becik aku etok-etok ora ngerti luwih becik bali mundur marang negara Mandura para wadya bala dawuhake bali marang Mandura keparengipun sinuwun Prabu wektu dina iki mboten langkung sendika ngestakaken dawuh sinuwun Yadha laruta saking Buddha sang guru kula yen tanamutu sang Sri
kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris baris kang prayetna wong ya saranta wong Darawati tumpes niku pengawak Pandhawa ora urung dadi mungsuh anak Angger Bama Narakasura nggih paman senggune kados pundi menika sampun nganti Patih Pancatnyana kalian Wadya Balanegari Traju Trisna nggih leres paman tartamtu sampun pirsa bilih Gatotkaca samangkih katetepaken dados senopati nggih sampun namung jumbuh kalian pamrayogi saking jengandika Paman Sengguni kula sampun saged ngubupi Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna supados ndumpani kula sarta kados pundi paring pambiyantu dumateng kula murungaken Gatotkaca sarta kalenggan senopati badhe kaparingaken dhateng Seteja nggih kula menapa dene sinuwun Prabu Duryudana sarta Wadya Bala Ngastina badhe asung sabiyantu kalian paduka nggih anak Prabu Siteja inggih menika saking Darawati malah kepara Siwa Prabu Baladewa runti enggalih tarnurunga badhe wadul dhateng para Pandhawa man lara napa ta urung-urung wis genine arep ngurup prayogi dipun pepet langgeng rumiyin nggih paringipun kados pundi Baladewa Dioyak Baladewa dipun tungka sadurunge tekan Ngamarta yen perlu dicegati apa malah dipateni sisan mangke para Kurawa badhe asung sabiyantu dhateng jengandika anak Angger Seteja mekaten Paman Suni inggih namung mangke menawi sampun dados senopati ampun supe ringking Pandhawa menika kedah dipun share napa niku man di-share cara saiki dhateng para Kurawa jengandika ngger anak Prabu Siteja cara-carane dadi dom sumuruping banyu mengke nek wis Pandhawa iso disingkirke Pandhawa kagem jengandika ngger anak Prabu Siteja dadekke siji karo Traju Tresna ora usah datang nganggo rebutan kikis jupuken kabeh ngaten ngaten Paman Sengguni nggih nami ngaten ayo ditungka Baladewa sadurunge tekan Ngamarta ha nggih prayogi Paman Paman Patih Pancatnyana nggih nyadong dawuh Kret lampit brungkat kimpul wadya Bala Traju Tresna nggih boten langkung senika ngestakaken dawuh nggih
Redo mawur mangawur-awur wurahan dengarane ngajurit kang maguru kangsa tetekat dibutulo war panjriting durangga hesti waladalah anggon kulumaku mbujung wadya saka Mandura kepalang kedhek budhe ora pangling pendhita kendali sada kawan Anuman iya dasar kewara nyata sajak mejanani Raden Kartomarma wadya saka Ngastina nyawiji genderane karo wadya Traju Trisna ya nanging iku dudu perkaramu ora usah canduk lawung perkara iki Anoman aku ngerti iki ana gegayutane karo Ngamarta kang bakal duwe gawe aku bakal tumuju marang negara Ngamarta ngestreni anakku Gatotkaca kang bakal jumeneng senopati jebul ning dalan ketemu kaya mengkene wong-wong Kurawa esuk sore katon alane mbuh ora idep persajan wae aku kepengin mbujung Prabu Baladewa sabab dadi pepalang Bama Narakasura nah wis saiki ngene Kartomarma arep cukup
yen kowe arep gawe perkara karo anakku Gatotkaca kowe arep gawe perkara karo kadangku Werkudara kowe arep gawe perkara karo pepundhenku para Pandhawa ora usah ndadak Nekawerna Anoman sing dadi pepalang kowe bis lanat ngurang tata kowe ijen tanpa ruang babuh kowe Anoman babuh arep apa njaluk apa kowe karo Damarma wani karo aku parat apa kang tak wedeni wah leno pangen lagi ora dengkleh guru karo bathangmu parat ya dalaruta saking godha sang guru kula yen tanamu dosa santri Waduh. Wah. Parat yo ya hebat noh pangen tamu dening aku parah bengkak dadamu parah waduh wah oh bah hei ha bas wah bah
Waduh. Wah. Oh, Allah. Bas. Hop. Hop. Das. Lasha. Ta. Ya. Ah, ya. Hupuh pindim kasirahmu ke Hanoman. Bas, bas. Awas, bas. Ojo ento arat. Ayo, Ramo, gajah oke. Ha, bus, ha, ah, go, ha, ah, ah. Waduh, waduh, bah, wah. Ladalah Anoman iki ya dasar para nyata. Ayo manut tak cekel nggo ingon-ingon cobanen yen pancen kowe bisa. Wah mati dening aku. Wedian. Wah ya. Wah ya. Lu hoi lo ya hoi hoi. Wedian. Ai. Aisya. Lo. Hai. Hai. Wah. Bah. Waduh. Wajah. Ya. Hai. Bas. Ah. As. Oh. Bas. Oi. Ha. Ai. Hai. Bah.
Oi, bas. Bah. Wah. Wah. Kejar. Yeay, bah. Hei, bah. Ayo le. Hei, bah, ayo le. Hei, bah. Ya, bah. Ayo le. Bas. Hei, ya, bah. Hei, ya, bah. Hei, ha, bah. Ha, ha, ha. Ah. Bah, hei, dah. Amok oh Jayabroto ya bah yo oh bah ai bah aduh oh bah oh bah ah Wangkahanggra sumbar lindu bumi gonjeng gumaluduk guntur ketuk mukang coloni dilumembak penyuguma hambang hing paman senguni kadas sundinggir kinten kula Siwa Prabu Baladewa tindakipun boten tumuju dhateng negari Ngamarta nggih. Nek dideleng-deleng kok jalure kondur Mandura. Pun boten sadya sajake boten melu canduk lawung perkara niki malah kethuk bedhes elek Anoman iki Kak. Nang endi-endi kok bocah kuwi muncul wae. Alah anggere ning rame-rame sithik nek teka ra ngono. Wis kek mangane akeh dhewe. Wis blah Anoman iki. Pun sakniki ora usah dioyak. Siwa Prabu Baladewa mboten tindak Ngamarta, bali mulih ning Mandura. Nah, cacak. Tegese setunggal pepalang sampun minggir. Sampun minggir nggih.
Nggih. Kula ugi sampun njaluk tulung kalih kadang kula Prabu Gudayitna. Nah, cocok niku sip. Pun beres niku. Ah mengke sisan Sumbadra keke Gudayitna pancen niku sing dadi rembukan. Pun tak entekke ning ngarep mau. Kudune iki saurunge gara-gara iki. Kok iki ndang lek wis ndang gara-gara ngoten mawon. Cocok apa ora pawon sing ngene? Nah, mburi kae cocok wae. Jebul isih akeh men kae alah lah. Ngene iki kudune didumi 100 ngene. Malah arep do nyawer. Nggih, ayo gandeng dinteni nika ngger. Gara-gara wae. Cocok napa mboten? Nek ora cocok ngene iki kok nganti tancep kaya. Nggih, monggo ngger kula derek monggo Paman Sengkuni. Pasarean nani wadon murmuremu Galingan nganggangan sang tiap manohan kong ya manohan kong sumung kembuleng niah ning kalaga kati langit ambang tapasulan upamaneka Kakang Narada nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Adi Guru si Kakang kula aturi sumene sawetawis jeneng ulun nedya andangmu marang putra ulun Sang Hyang Bathara Anantaboga miwah Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang nggih Adi Guru sumangga sawetahipun kula aturaken wonten ngarsa paduka Adi Guru. Inggih Kakang Narada
menawa mboya silih pandulurun kaya Sang Hyang Bathara Antaboga apa dene Natandrawati Prabu Si Bathara Kresna ingkang sowan ana ing kayuwangan Jungling Caloka. Nuring nggih kula ingkang sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Bukulun Sang Hyang Jagat Girinata sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Bukulun. Nuring nggih kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka Hyang Adi Bukulun nderekaken Bukulun Sang Hyang Bathara Anantaboga sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Bukulun. Iya Antaboga apa dene Kresna wis ulun tampa pangabekti kita mboya liwat pangastu ulun tampanana. Nggih kapundi mustaka ndadosna jimat waribih kapundi mustaka Bukulun. Antaboga aja sinengguh menawa ulun tambuh bayana wigati apa dene jeneng kita kulup sowan ana ing kayuwangan Jungling Caloka. Nggih Paman Bukulun waleh-waleh menapa sowan kula wonten ing mriki tinangisan dening putu kula inggih yoganipun Prabu Sri Bathara Kresna tanah sanes payah paduka pun Boma Narakasura ingkang samangke kepengin anggayuh kanugrahan wujudipun Wahyu Topeng Waja. Mongko samangke Wahyu Topeng Waja paduka ingkang ngasta miwah wonten bawah panguwaos paduka Hyang Adi Bukulun. Waleh-waleh menapa Bukulun? Kepareng paduka Hyang Adi Bukulun maringaken Wahyu Topeng Waja dumateng wayah kula pun Boma Narakasura. Antaboga baya kinarya apa Wahyu Topeng Waja nedya ulun paringake sarta ginayuh dening Boma Narakasura. Inggih ingkang angka sepisan panci badhe nggayuh kanugrahaning Jawata ingkang angka kalih kepengin dados Senopati Negari Ngamarta Bukulun. Mengko dhisik Senopati Ngamarta wis kadhapuk kang bakal anjenengi putra Jodipati ya ki mau Raden Gatotkaca. Bukulun menapa ta ewanipun menawi ingkang jumeneng Senopati menika wayah paduka Hyang Adi Bukulun Boma Narakasura. Jernyatanipun kejawi Boma Sinung Kasekten ugi Boma menika turuning Jawata. Ibunipun inggih anak kula Dewi Pertiwi menika nyata widodari. Dinis tiyang sepuhipun jalu Prabu Sri Bathara Kresna menika titis Wisnu. Mengko dhisik kula kepareng sumela atur Adi Guru. Inggih Kakang Narada kados pundi? Antaboga yen sing diperkarakake perkara kasekten kiraku Gatotkaca kang nyatane kuwi darah Saptawarga uga sinung kasekten. Perkara turuning Jawata padha wae. Gatotkaca kuwi anak Werkudara, Werkudara anak Pandhu, Pandhu anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anake Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremani, Bremani anake Brama. Apal iki Narada iki. Nah, mongko Bathara Brama uga Jawata nanging menika turun kaping pinten Bukulun? Sak mboten-mbotenipun menika turun kaping 8 utawi turun kaping 9. Mongko Boma Narakasura tiyang sepuhipun jalu kalawan estri
menika Jawata kinten kula benten kalian Gatotkaca ingkang tebih tedhak turunipun Bukulun. Inggih, ya Adi Bukulun, sewu lepat Agung Pangaksami. Cekak cukupipun ngaten kemawon. Kula nyuwun Wahyu Topeng Waja kaparingna dhateng wayah kula pun Buma Narakasura. Dene menawi boten dipun keparengaken nyuwun pangapunten Bukulun, paripaksa kayuangan junggling salaka badhe kula damel sungsang bawana balik. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean wong ngenani wadana remuramu kalingan ngangrangan sangtya manohen kong sangtya manohen kong sumungkem guling sang kakung rerepa iya yen pancen kaya mengkono Antaboga wonten pangandika ingkang dawuh Bukulun, mbok menawa pancen Buma Narakasura kang iki mengko bakal nampa Wahyu Topeng Waja mara gagih kula nedya marengake Topeng Waja tampanen Antaboga niki matur sembah nuwun Bukulun. Sasampunipun nampi Wahyu Topeng Waja daya-daya kula enggal nyuwun pamit Bukulun. Yata laruta saking godhong gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon regini cangeng alis pak bong berkencang warudaya gedang montong tegar nguwong awit kadar kali jodhe sapa sing gawe Adi Guru kok lajeng kados ngaten Topeng Waja dipun paringaken dhateng Buma Narakasura menika kados pundi Adi Guru? Dasare sing nampa bareng wis entuk butuhe langsung mak semprung minggat. Wis ora mikir karo sing maringi. Kados pundi Adi Guru? Kakang Narada. Naminipun Wahyu. Menika tembinipun badhe cumandha anut kalian garising kodrat. Sejatinipun Wahyu mekaten bakal madosi sinten ingkang sejatosipun badhe handarbeni. Tegesipun masih saged dipun wiradati nyumanggaaken Kakang Narada badhe damel cara menapa menawi pikantuk palilah kula nyuwun pamit Adi Guru.
ganjeng langit klap-klap katon regi nincang ing alis risang mawe gandreng putuku ngger wis sanggeni ngger pukulan Sang Hyang Bathara Narada ya malah kebenaran ketemu jeneng kita ngger putuku ngger malah kaya manuk kepiye Mbah Narada lah kowe topo nang kene duwe gegayuhan apa kowe sanggeni aku goleke tamba karo Kakang Gatut mungguh larane Kakang Gatotkaca apa Simbah Bathara Narada bisa paring dalan lan pepadang ngene ya ngger wis sanggeni Gatotkaca bakal mari lamun kadunungan Wahyu Topeng Waja tuduhno Mbah ana ngendi papane Wahyu Topeng Waja nah sejatine mono wis sanggeni Wahyu Topeng Waja diasta dening gugulan Sang Hyang Bathara Guru nanging wektu dina iku wis diparingake marang Sang Hyang Bathara Narada karo Prabu Bathara Kresna arep diparingake putune karo putrane ya kuwi mau Seteja mula siji-sijining cara kanggo nambani Gatotkaca ya mung ngrebut menang Wahyu Topeng Waja kang wektu dina iki diasta dening Sang Hyang Bathara Antabaka ya wis Ruta saking godha Sang Guru kula yen tanamutusya Sang Sri ngono kuwi mesti wis sanggeni yen temantang mesti satset bakal gayeng meneh iki mengko lelakone ya ganjeng langit kelap-kelap katon regi nincang ing alis wis sanggeni ya pukulan Antabaka Wahyu Topeng Waja tak jaluk dalah bocah wingi sore ora bisa njaluk Wahyu mati dene Yo. Ya, mati. Hei. Ta. Ha. Da.
Ya. Ya. Ah. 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 Waduh. Wis sanggene iki wah Siwandarawati arep melu gojek luwih becik bali yo mayu topeng waja bakal diregem dening Boma Naraka wah wong tuwa ora kena dieman iki yo ayo ya ha ya wirangan dening sanggene ha ta Siwandarawati pameran iso dadi buta gedhe sing iso dadi buta ora mung kowe wong putuku ngger
Ayo arep mlayu pengen dhewe. Duh. Waduh. Waduh. Narpati Dharma Putra Nyang Dananjaya Maturing Raga Narendra Rimurati Miwawas kowe ngadya wasananira Kinon Mapakaraka Suta Hing Gatotkaca ngger anakku ning apa kula sariramu geter kaya mengkono. Wah, Gatotkaca ning apa ngger? Gong, hebat Dre. Kowe mau krungu swara apa? Katake cinta suwek, Bader. Lah kok kathok suwek eneng swara makek. Krek. Kapret. Wah, kathok suwek. Kuwi mau kaya wong bekas lho, Gong. Wah, lah dalah. Kyai Gatotkaca, ayo enggal mari di. Enggal mari. Yen wis mari enggal-enggal gladen karo pun Kakang. Yadha larudha saking bodho Sang Guru klen mutusa Sang Sri ing kocap nalika semana ingkang jumlorot saking awiyat manjing marang hanggane Raden Gatotkaca nenggih wahyu topeng waja nyawiji marang Gatotkaca jenggirat padha sakala dangan saking wiyadine Raden Gatotkaca. Gatotkaca ngger Yadha larudha saking bodho Sang Guru klen mutusa Sang Sri
kowe wis mari ngger Gatut Kaca kowe wis mari kulup. Wah, Gatot. Kowe wis mari. Nun inggih. Wo, Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu, kula sampun walaya saking sakit. Wah, Yayi Gatut Kaca wis mari. Inggih, iya, Kakang Bomo aku wis mari. Gatut Kaca nggir jeneng Surawa Swalaya kulup. Inggih. Oh, kula sampun walaya teman jati. Wah, weh ladalah. Syukur bagi sekeri jemurung yen pancen kaya mengkono. Yayi Gatut Kaca, yen pancen kaya mengkono di kowe arep dadi senopati. Senopati mono kudune menungso kang kasinungan kasekten. Apa sekirane Yayi Gatut Kaca wani tetandingan karangpun Kakang? Wah, Bomo mangke ruwin. Paman, Gatut Kaca wani ora? Kakang Bomo, yen pancen Kakang Bomo pengen tetandingan kalawan aku ora bakal selak. Yo, yen pancen kaya mengkono di tak enteni ana ing alun-alun. Koko Prabu Ndarawati katemben arawuh ing negari Ngamarta. Nun inggih, Yayi. Menika anak kula Gatut Kaca sampun dangan. Nun inggih. Wah, iya. Gatut wis mari. Inggih. Karana dayaning Wahyu Topeng Waja, Yayi. Katemben kemawon araganto saking kayuangan nyadong Wahyu Topeng Waja. Kose, ngateli. Ana wong arep nyilakani Kakang Gatot ning aku rumangsa bisa nambani. Karepmu kepiye wis anggeni? Sejatine Wahyu Topeng Waja wis dicawisake kanggo Kakang Gatot. Nanging dijaluk dening Pukulun Anantaboga karo anak mantune Ratu Ndarawati. Nalika semono bakal diparingake marang Bama Narakasura. Bisa tak tututi Wahyu oncat saka astane Pukulun Antaboga nggoleki kang kudune nampa. Lagi wae Wahyu cumandha ana anggane Kakang Gatut Kaca satemah mari anggon. Waduh, kula nyuwun pangapunten, Yayi.